Kembali bersama konco-konco di Gua Kebiasaan Berbahagia. Monggo Bapak yang kemarin bersang. Semoga Pak. Sesarangan Jose yang berasal. Bariki Pak RT. Pak RT Bolu. Penyanyi ini Mbak Lia loh. Monggo Pak Dik. Ada Chandra. Oh ayo. Ayo loh. Pak ngaterin. Yo, waru doyonge. Semoga Bapak. Katanya copot yo. Sarunge, sarung. Sarungi. Baru-baru dayang mas. Hartono yo iso wae. Ning pinggir kan. Pak RT Hartono. Ayo mablak-mablak saiki ne ana ngendi mikala sekat tian dalan senengi banget ra bisa Doyong doyong neng pinggir kali ayu moblong iso gede ana ngendi mepe saya akeh semute canda dibuka ra ono rambute Pariane saru kok gah aku. Pariane piye? Mepe saya akeh semute. Heeh. Candra dibuka rono rambute. Sandra dibuka bagian ngendi? Iki lho, enek rambute. Awe saya iki mau, saya sing mbok pepe mau. Saya ini mau mbok buka. Wis ra enek rambute soalnya mbok laundry to, wis resik. Iya. Dadi rambut-rambut wis curly kabeh. Penghijauan. Tuh. Ngruwes aku. Bapine Bapak kersa Marian, monggo. Pak RT, Pak Nadrin, Pak RT. Pak RT Kang Pundi. Pak RW. Pak Kiai. Neno. Mangga. Mangga. Sabar nggih. Aduh, Pak Lurah. Iki lho, apa enek wong nyawer kok muring iki apa ya enek? Pak Lurah. Nyonya, Ndang Mulya. Kowe dipariki ngene mah. Hah? Kowe Ndang Mulya. Oh, MC-ne kok ndang mulih. Ya ngosek to lele. Mati bos, tak dongake sugih terus bos. Pak Lurah, Pak Lurah. Mantri Bagong. Kowe wong mau joge kenapa iki? Mas Fahri. Pari, urung. Mas Fahri. Sik, bos. Iya bayane Tony kok meneng wae iki apa rasangu ya? Oh iya. Kok wis salim ya, sono. Ngali yo. Jan pinteriran mek ngemis. Neno. Nono Sampun. Mangga. Luwak gondol srandal kurang penati kanjelem gantal dayang nang idol kono luwak gondol serandal Gondol sandal. rapenak Luwak gondol sandal. Luwak gondol sandal. Luwak gondol sandal. Luwak. iya kos iki parian barang oleh Luwak gondol serandal. kurang penak ganjel bantal apa ya dadi gen ngene kene sampe gandeng momot tabu yen rati jembek mlebu waru doyong neng pinggir kali
ayu moblong besok gede kakean lali bon nggih matur nuwun Oh, kicing miringnya dikapas. Kijing miring tak versi tutupe sih versi otak. mangan kupat seneng lontonge metak bagat eman bokong matur Mripate nuwun awak endi mau? ora kaken teman-teman pas sampeyan kuwi ya mon kuwi kari wonten lho iki semua bebas Ya. pripun Pak Lurah Si